Lunga atau aku lunga kerja atau omah atau wong tuwa. Ora ngelu, ora nglokro, ora miso. Wis tak ati tunggu aku bali isih joko ati iki nggo kowe. Ikhlas ati iki yen tok tinggal rabi. Alah, golek duit kok rekoso. Terserah. Iya, kowe iki radong kok, Dok. Wis diopani Pak Jo malah luwih-luwih. Kowe. Bukan piye to, Jok? Kowe iki dadi anak buah kudu pangerten karo juragane. Matamu. Oh, mata-matake aku. Jan radong kok kowe iki. Kowe piye, Bet? Ora ana masalah apa-apa, muring-muring. Lah kowe mata-matake aku kok. Wong aku ngisi TTS kok. Wow, isi TTS to. Mulane ngomong men ora salah paham. Kene guluwe. Bangane ana gawean, mending ngisi TTS. Nah, iki Bet. 6 mendatar. Matahari tenggelam, hari mulai. Petang. Ya salah. Salah piye to, Jok? Nak matahari angslup ki ya peteng. Sik bener iki pulang. Lah kok iso? Matahari tenggelam, hari mulai pulang. Hari ra pulang kok sengen mbokne. Oh, TTS ra jelas. Kudune ngasah otak malah ngumpulke utek. Jok. Jam semene kok ra ono sing ndandake motor ya. Wah. Ayo sing sabar, Bet. Wong sabar ki mesti ana sing butuhke kok. Halo? Ada yang bisa saya bantu? Oh, nggih, Pak. Nggih. Jok. Iki ana motor mati ning dalan. Ayo parani. Ya, tenan to. Wong sabar ki mesti ana sing butuhke kok. Yuk, arane yuk. Ini, gua apa yang gini? Bila aneh piye? Parani malu mo. Arep marani motor rusak. Ayo melu wae. Ayo, belum mau. Jangan dia. Ayo bocah iki, ceng lu bisa kok. Ini. Awas utike. Pakir. Aku iki jane isih penasaran karo iki. Mopo kowe nyandang ngene iki? Njuk trimo urip ning gudang kaya ngene iki. Iya toh. Aku kahanan ya kaya ngene iki kok nyamar kok. Penasaran piye yo. Sekarang yo saiki iki ditompo panan. Kudu urip ngene iki yo ngene iki. Alah, ora percaya aku. Aku kan ngerti nom-nomanmu to. Usahamu maju, apa-apa duwe. Nak pengen apa mesti turutan. Sopo sik percaya jar? Yen saiki yo saiki, biyen aku wis nyaman iki kok aja. Dadi nampa kahanane iki penak ngaras urip saanane ning wis trimo aku ngene iki. Anak ro bojomu ki nang ndi? Nah, serasa dibahas aja. Sing marai loro ati aku wis ben. Lah bojomu anakmu piye? Endi saiki? Ayo rasa dibahas. Kaya ora gelem dibahas kok malah takon. Heeh iya. Ya wis ngene iki wae. Aku ora yo semua yo to jane. Ah mulya apa jenenge wong ki wong sinawang je. Ya wis, Pakir, tak mulai saya ya.
Sokoke nek ra tak tunggoni, malah ra campur gawe. Dolanan HP wae aja. Ya wis kapan-kapan tak dolan rene menah. Oh ya aku nek tak dileki seneng aku jan. Ah, iya. Kalian zaman biyen-biyen to. Ah iya. Ya so kapan-kapan ada dolanan teater meneh ya. Ya ta? Oh teater iki wis kaya sandiwara ya dhewe iki kaya uripe mung kaya sandiwara ya. Lah iya, ya wis ya. Dolanan. Ya tak mulai ya. Ya. Nuwun ya Jaya. Wah, assalamualaikum. Salam. Lah kok tok patene ning kene iki wis tekan apa iki? Ayo wis tekan to iki. Lah ndi ora ono omah, ora ono montor, ora ono wong barang kok. Lah kae ono motor semende. Ngono Mesti sapa? kae sik rusak. Ayo, langsung diskusi wae. Usut lah kuwi nggone sapa e? Lah ya onone montor gur kuwi kok. Ayo ora usah koyo diskusi, langsung diskusi wae. Ber. Yuk. Kowe iki mangkene mat. Yo. Ngaku raya iki untuk iki. Punten Mas. Montore arep tak nggo. Ayo bayar sik. Bayar piye, Je? Iki montore wis urip. Cuma bar didandani. Wis akon dandani sapa? Wong kene ya motor ora rusak. Arep ngapusi carane ora ngene iki, Mas. Arep ngapusi kae lho wong-wong sugih. Apa dewan anggota kae. Ngene iki lho, Kang. Sik, Kang. Kuwi mbok utike tok durke sik, Kang. Ngene lho, Kang. Kancaku loro iki mau iki jarene ditelepon wong kon dandake montor. Lah, terus dinai lokasine. Lokasine iki ning kene, persis. Gek-gek sampeyan sing duwe ya. Iya, Kang. Ora tenan, Mas. HP wae lho aku ora duwe. Terus sapa sing teleponmu? Oh, paham aku, Mas. Wingi iki ning kene ana tukang bakso keblusuk. Wonge sing tuku ki ilang. Gek duit sing dijupuk kuwi dadi cawet cah wedok. Cawet. Ya wis, Mas. Ning kene can rada serem. Bali wae yo. Ayo. Ayo, Jok. Ojo. Baik. Montore ilang. Kok iso yo? Wah. Ayo, Bet. Iya, Bet. Lah kowe mah ngopo ya, Jok? Opo to? Usah bet. Ha iki mosok adewe ninggal Joko dhewe ning kono. Ana apa-apa piye? Iya, yo. Ayo. Lah aku wedi, Je. Aku iya wedi. Ah tapi mosok demi kanca iki mosok adewe ra nulungi. Ya wis, yo, pareng. Wah, kesupan iki, Bet. Coba anu, Bet. Kowe ndonga sak isamu wis. Ora tau ndonga ae. Sak isamu wae. Sing penting ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima royaktana wa qina adzabannar. Amin. Kuwi ndonga arep madang, Bet, Mas Bibit. Lah jare saisoku. Iki ora ngono-ngono banget, Bet. Anu wae, iki gampang iki. Kowe mesti iso kulhu wae. Kulhu simpel kuwi, penak kuwi. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allah.
Lah kok mah lancar? Lah kok kowe goblok? Wis jan. Piye meneh, Bet? Anu, Mbah. Mbah. Namine sampean sinten? Agnes. Nak pancen Agnes coba nyanyi. Nyanyi. Duh. Piye yo, Bet ya? Digendong wae yo. Gendong wae kok kene. Arep digone endi? Ayo ning bengkel. Aja nang bengkel, mah gawe rame nang bengkel engko. Oh, digawe ning wong pinter wae. Wong pinter. Heeh. Oh, Pak Kir. Pak Kir pinter Pak Kir ki pinter po. Pinter ya. Wong aku nek ndono kae wong senengane maca buku. Cak pinter kae. Gorono wae yo. Ya wis yo. Mbah, ndelek putu nggih. Mbah. Oh iya. Mbah. Iki lho sing lagi sing bener iki lho. Gimana? Wah, jangan baik-baik. Yo. Ayo rono. Ora yo ono GPS. Oh. Kir. Kir. Wis kowe menengo ning kene. Anteng. Dilo neh kowe bali ning alammu. Dume tok ndagel barang. Wah, Jan, Pak Kir iki ndi ya? Lek, Kir. Wah, wong goleki marang jedul-jedul iki to wong iki. Lek. Kir. Kowe iki ngapa mat bengak-bengok ki? Wah, bungoke ket mau kok. Sik ning nggo kene sik. Aku iki njaluk tulung tenan iki lho. Joko iki kesurupan demit. Walah. Iki ngopo tak kon ngapake iki kok tak gowo mrene iki. Lah iya kowe iki ra jarane wong pinter to. Hah? Makane tak jaluki tulung. Pinter. Ayo. Ya, coba. Gawen maca buku ya pinter. Jenengmu sapa? Jenengku Agnes. Anteng Dengan ono kok, Bet. Oh, omahmu ngendi? Omahmu ngendi? Awangku sar rele. Saro iki ngendi, Mak? Ngerti ra kowe? Palel. Ora ngerti aku ndi, Bet. apa meneh aku? Aku ya ora ngerti. Ngebang, Mas ora ngerti ngebang. Oh alah. Sarkem kowe. Sok ning sorel apa, Bet? Gaweane. Aku mau ngeterke undangan kok. Terus undangan. Sampeyan iso lunga ora sekara kebocah iki, Aku pengen numpak bocah-bocah iki. Alhamdulillah. Joko payu. Ya iki payu. Kowe iki mung kancane kelaran kono kok malah do bersyukur. Oh iya. Asli piye lek iki lek? Sing ngene iki.
Anu Mat. Aku golekno kopi. Kopi. Kopi, heeh. Kopi rang. Heeh, heeh. Yo. Blek. Sampean wis tekan ngendi wae? Aku Oh. Kopi Ya, rang ya. kontrol. Mari to kopi. Wuluh. Lah, mak dhewe-dhewe iki kepiye? Lho. Lah aku mau meneh piye? Aku njaluk kopi. Walah, tak kira iki nggo Joko e. Anjuk urusane iki kepiye? Iki. Iki kan dinane setupon. Ya. Iki wis wayahe iki, wayahe. Wis wayahe. Ngene. Iki serius iki. Iki aku golekno sego padang. Padang. Terus sego padang. Tenan orang Tak goleke Pak Kir. Wis golek apa? Iki Pak Kir. Kok cepet, Fit? Lah jare kon segera. Tuh. Sik, Bang. Mbah Agnes, meneng sik, Mbah. Iki lagi digoleki tombo. Sabar. Lah kok malah tok pan dhewe? Iki piye? Nasibe mah dipan dhewe iki. Njaluk apa? Aku mau sing njaluk sego apa? Aku njaluk sego padang. Lah piye to? Lah tak kira dienggo Joko. Kok demet kok pakan sego? Ya ora ono, demet ora doyan sego. Lah iki terus piye Pak Kir? Joko Sik. Ngene wae iki sing terakhir ya. Tenan ora iki. Golekno tali. Golek tali. Cepet tenan iki, Dit. kowe seblek. Iki piye kok mana aku tali iki piye to? Lah yo tali to. Lah mau njaluk nasi padang tok pangan dhewe. Mau njaluk kopi mah diombe dhewe. Iki tali tak lalekke kowe ben arep. Ora cepet. Iki dienggo nareni Joko kok malah aku yang tareni. Ngomong to. Iso terakhir. Wes Joko apa iki? Aku tenan Joko apa iki? Kalau malek, Joko tuh. Joko iki aku iki. Iki nopo dolane aku iki? Kok iso mari? Dong iki. Kok iso mari ya, Lek? Ayo mari ta. Lah ya ngono kuwi. Joko to? Joko, ayo nopo manane barang iki? Kok iso mari ya, Dit? Mula kuwi yoga cah nom yoga ile maca buku ben gedhe wawasane. Lah aku iki cah telu menting bongor cendhek wawasane kaya katak dalam sarung. Tonggo Oh iya, temurung. Katak dalam tempurung.